Inna arwahal mu'minina ta'ti fi kulli laylatin ila sama'id dunya. Allahumma sholli ala Muhammadin. Sak temene arwahi wong mukmin Bapak Ibu, khususipun nek malam dino Jumat do Bali. Karepe napa? Nyuwun wacan Al-Qur'an. Ngono ya, Bu. Sing ditimbali sing nomor siji, ya ahli bujuku. Bu, Ibu, nak sing mati wong lanang dhisik, ngono Bu ya nggih. Nak lamun wong wedok tinggali anak telu to papat kira-kira mboten do rabi ya, Bu. Mergo ya ora patek payu apa piye. Tapi nek sing mati kok wong wedok mbok tuweo niku lho nek cara Demak mriku ya do rabi melih ya. Kira-kira sampean lamun tinggalake wong wedok rabi melih napa mboten, Pak? Rabi melih mboten, Pak? Nek sing mboten ya sing ra laku niku mun sepuh niku. Tapi khususnya nek jenem ra do rabi ya, Pak Ngira. Kamangka nek mun sedo Bapak Ibu sing ditimbalin dhisik yaiku ya ahli bujuku. Tapi nek sing lanang rabi melih kira-kira eling wong wedok napa mboten, Bu e? Lali to? Blas to? Mesti dak eling sing sambungan to, Bu? Sing nomor loro ya akoribi kerabatku dulurku kakangku adikku. Aku kirimano zikir tahlil, aku kirimano wacan Al-Qur'an. Jebul sedulure do repot dewi-dewi. Ora ana liya sing dijagake ya nomor telu, ya waladi anakku. Mula anak putu dididik kongkon ngaji ya, Bu. Ngilmu umum niku nggih penting, ngilmu agama luweh dene penting. Ngilmu umum niku nggih penting, ngilmu agama langkung penting supaya ning kono imbang Bapak Ibu. Lamun awake dhewe besok palastra, tilar donya bisa diunduh jariyae. Allahumma. Allahumma. Kula pisan kas sampean kabeh ning kono kok do duwe anak do iso hafal Al-Qur'an padha karo wong tuane didaftarno swarga dening Kang Putra. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mlane kula weling nyun sewu ora-orae awake dhewe raketang ora apal Al-Qur'an Bapak Ibu, nek iso nek bar salat yuk ngirimi raketang Fatihah sepisan-sepisan diaturake karo ingkang sampun suwargi, diaturke karo pakne, mbokne, mertuane loro lan keluargane. Ngoten nggih, Pak nggih. Raketang Fatihah sampan maca istighfar hadiahke ning gone wong tuane. Sampan maca napa kemawon maca tasbih maca selawat ganjarane diaturke karo ingkang sampun suwargi. Wong sing wis mati ngoten niku dibaratake kok dene oyot to, Pak. Dadi wong sing wis mati-mati dibaratake kok dene oyot awake diminangka wite. Wong kok nyambung karo wong sing sampun suwargi besok ning kono sing keri mburi dipun tata dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sungguh bahagia yang masuk ke surga mendapat rahmatnya yang maha kuasa. Hidup di surga selama-lamanya, tak ingin kembali ke dunia. Selawat niki selawat senengane Mbah Maimun, Bu. Mangke sampean melu-melu sareng-sareng muga-muga kebuka dalane saged ziarah Mekah lan Madinah. Allahumma ya ta sadona fid dunya wa zona fil ukhra. Jangan lupa
di mata Zahara, umat di jantan kubara. Wafat di mata Zahara, sungguh sengsara yang masuk neraka. Setiap hari merasakan siksa, ingin kembali ke dunia, tapi ternyata tidak bisa. Selawat. Satu nafi dunia, fauzuna fil ukhra, bimati jannal kubra. Muhammadib. Mulajan kula Bapak Ibu, bulan lan taun menika monggo bareng-bareng salat limang wektune aja sampai ditinggalke. Oke ya Bu. Mergo salat niku minangka umul ibadah, dadi babone ibadah para rawuh. Dadi awake dhewe luwe-luwe kok ning kono salat wajib limang wektu gelem do jamaah. Wong sing gelem jamaah dijamin Kanjeng Nabi, la yusibuhu fakrun fid dunya. Uripe ning alam dunya ora bakal kena penyakit fakir. Alhamdulillah. Mergo ning ngene salat niku donga 8 Bapak Ibu. Monggo dipun hitung lah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzukni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Wonten 8 sing loro urusan ekonomi. Mulane awake dhewe nek pas donga salat wajburni kalian warzukni sing konsentrasi hudurul qalbi, wajburni padanan paringi cukup butuh kula Gusti, warzukni padanan paringi tambahan rezeki dateng kula. Mulane nyun sewu rata-rata wong sing sanjaga salat limang wektune syukur-syukur gelem jamaah ora bakal kekurangan urip ning alam donya. Alhamdulillah. Nek masalah sandang kelan pangan Bapak Ibu sampun dipun jatah dening Gusti Allah. Ngoten ya Bu. Rizki sithik akeh waton ati nrimo nggih cukup. Ora ngoten ya Bu. Cukup ora kudu akeh, cukup ora kudu sugih. Kadang-kadang ana wong sugih sing ora rumangsa cukup. Wonten napa mboten Bu e? Mulane yuk atine supaya tentrem, rumah tanggane tentrem ayem, yuk atine ditata dewi-dewi. Syukur-syukur sampean kabeh nek diparingi duit karo Pak Nitole, Pakmu aku matur nuwun. Sidik akelah ramah salah, sing penting sampean bali selamat. Mbon matur karo Pak ning ngono apa durung Bu? Blas. Lah, mulane rata-rata wong lanang niku cepet mati ya perkara iki. Bum. Apa meneh sing nyambut gawe becak Bu sampean bayangake? Sampean bayangake mawon ngoten. Dadi lamun durung laku becake ditumpaki dhewe dingklok ngantuk sikile nekuk ya matuk. Lho ngono ki lamun bali ndang gage dipapakno dan digawekno wedang dilungi duit ya Pakmu alhamdulillah sampean sakit kondur selamat, roh warasku, roh warase anak-anakmu kabeh. Tau ngono apa ora Bu? Ya urung tau. Ya blas. Lah ya Allah Gusti, muga-muga mangke rampung pengajian wonten perubahan. Allahumma. Luwe-luwe nek dalu do tangi. Bu, sampean kabeh nek dalu nggih do nglilir tangi. Lah nopo? Nguyah. Lah Pak Nitole nek dalu nggih do nglilir tangi. Lah nopo?
Lah nek ning kono pipis kabeh gambare keran kabeh, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Wa minan laili fatahajjan bina filadallak asa ayyaba'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allahumma shalli ala Muhammad. Nek kepengin ning kono diunggahno derajate dening Allah, awake dhewe nek dalu yuk raketang rong rakaat do salat. Ya, Bu. Raketang sak kecap rong kecap do ndonga do njaluk. Sampai nek dalu nggih mun do njaluk. Maksude njaluk ki ndonga niku lho, Mbak, ndonga nyenyun dateng Allah apa sing dadi sejane dikabulake dening Gusti Allah. Jadi sampean kabeh tak tuturi ana 5 sajrone sedina sewengi sing wektu sing mandi, Bapak Ibu. Sing nomor 1 di antarane maghrib kalian isya niku wektu sing mandi. Mulane sampean kabeh nek bar salat maghrib aja terus ndang gage nyekel remote ya, Mbah. Apa meneh sik kroyokan remote karo putune ora ila. Nah iso nggih mubengke tasbih rumiyin sak bisa-bisane bar niku mangke ndonga nyenyun dateng Allah muga-muga anake dadi generasi sing sholih lan sholihah. Allahumma sing nomor 1. Sing nomor 2 nisful lail tengah malam jam 12 malam iku wektu sing mandi. Luwih-luwih dibarengi inda siyahiddiki rikalane ana jago kluruk. Jadi jago kluruk niku mboten kok alamat rondo meteng mboten lho, Pak. Alamat malaikatipun Allah sami tumurun ning langit bumi nek awake dhewe pas ndonga kok dibarengi malaikat gampang mandine. Ngono ya, Bu. Sampean ning kono jam 09 jam 10 pun sare, banjur jam 12 kok nglilir ndang gage-gage ning kolah sakwuse pipis, sakwuse wawik wudu. Ngono ya, Bu. Tak wuse wudu rampung ning kono salat raketang rong rekaat rampung niku terus ning kono wiridan sak isa-isane ditujuake karo putra-putrine. Ngono Ibu, banjur niku terus ndonga. Sing nomor 3 yaiku thulutsul lail akhir, sepertiga malam yang terakhir. Jam 3, jam 3:30 niku donga sing mandi, Ibu. Sing nomor 4 ba'da salat subuh. Sing nomor 5 bar salat asar, luwe-luwe dinane dina Jumat. Mulane sampan kabeh legane legone pas wektu napa, yuk 5 niki mang pilih salah satu. Muga-muga apa sing sejo awake ditipun kabulaken dening Gusti Allah. Harapane ra ya pengin ngunduh jariyae putra-putrine to, Bu. Nek lampun sepuh besok bisa di gadang-gadang bisa dikudang-kudang dadi generasi sing sholih lan sholihah. Allahumma alamati anak sholaiku pampat badani mu'min manut ing syariat. Allahumma sholli ala Muhammad. Yuk, diatur ke anak soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Bye.
nggih. Ibu bapak ingkang minulya, sause salate ditata, terusane ayate Allah anis kurli wali walidaika. Ngoten nggih. Yuk awake dadi anak aja sampe lali labuh labete wong tua. Contohnya nggih kaya keluarganipun Mbak Haji Paisan ngeten niki Bu, sak putra-putrinipun ngumpulake kula panjenengan sedaya niki rak ngeling-eling gen kaya piyambake. Ngoten Ibu nggih, deling labuh labete wong tua. Sampai Kanjeng Nabi oleh dawuh ngeten. Biru abaakum tabirukum abnaukum. Seliramu kabeh sing rumangsa dadi anak, yuk nggih bagus karo wong tuwa, awake dhewe besok yuk bakal diki bagus karo anak turune. Allahumma senajan wong tuwa niku wong tuwa ning desa mlarat bondo, uripe ning desa ora ngerti apa-apa, aja sampe dinggo sembrono. Durakane anak karo wong tuwa ora usah dadak ngenteni ten akhirat bapak ibu, ning donya wis diketokno. Naudzubillahi min. Dadi ndi kapan ana anak kok do wani karo wong tuwa, wani karo mara tuwa, awas ora bakal mulya donyane sampe tekan akhirate. Ngono ya, Bu. Mulane nyun sewu sing rumangsa dadi anak, sampean nek do eling kabeh to bapak ibu. Rikala dikandut ibune mun rekasane kaya mengkono. Nggih ra, Bu? Dadi cilik digedhekake, budu ya dadi pinterake, sunat disunatake, rabi ya sampe dirabekake. Nggih napa mboten? Kadang-kadang omah-omah ya dijejer-jejerke karo wong tuwa. Lho jejer karo wong tuwa ngene kadang-kadang ana sing ngenengake karo wong tuwa kok. Wong kene ana apa ora? Wonten apa mboten? Ora ana, sing ana kono-kono wae. Allahumma Allahumma. Lho kadang-kadang mangan jomak jamu ngono ki ana, Pak. Mangan jomak jamu wong tuane roh ngoten niku ora dilungi nek dipangan wong malah ning kono seneng bombong atine, tapi nek dipangan wong tuane rasane gelong ngono ki ana ya. Muga-muga wong kene ra ana. Muga-muga kono-kono wae. Allahumma Allahumma. Luwe-luwe sampean kabeh nek sing do rumangsa duwe wong tuwa sing do nembe gerah, Bu. Yuk sampean kabeh tuturi kon ngekehno maca surat ikhlas. Maca kulhu niku lho, Bu. Man qara'a suratal ikhlasi fi maradi alladzi yamutu fihi, sing sapa wonge kok ning kono gelem maca surat ikhlas. Dadi kesebab lan patine wong iku mau sampean kabeh dijamin Kanjeng Nabi telung perkara. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing nomor siji jaminane lam yantan fi qabrihi. Lamun besok sedo, lamun besok mati, utuh mayite uga ulese. Alhamdulillah. Hadisoke ngandhake Kanjeng Nabi wong sing ora bosok besok ning kono wong sing apal Al-Qur'an bapak ibu. Tapi awake dhewe rumangsa ora apal Al-Qur'an, yo awake dhewe bareng-bareng maca surat ikhlas. Ngoten Ibu? Ngoten nggih, Pak. Jaminane besok lamun sedo lamun palastra ora bakal ning kono bosok, wutuh mayite uga ulese. Niku rak persis kaya sirane Gus Dur to niku. Lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sok mane digadang Allah swarga manggone wuto mayite uga ulese. Utuh mayite uga ulese. Ya Rasulullah salamualaikum. Ya Rabbi Asha, Biwadah
Jaminan sing nomor kali bro rawuh wong sing ahli maca surat ikhlas wa amina min daikil kobri wong sing ahli maca surat ikhlas lamun palastro lamun sedo pun paringi aman sangka rupeke alam kubur muga-muga awake dhewe klebetna wong sing kaya mengkono Allahumma. Wong arep baca take laku ten akhirat raruh dalani Bu, lamun arep bali ora oleh keluargane. Mula ning kono di napa niku transit tenggone alam barzah, alam pertahanan Bapak Ibu. Mulane nyun sewu supaya ning kono awake dipun paring aman saka rupeke alam kubur mulai sakniki yuk sareng-sareng do ngamalno maca surat ikhlas. Ngoten Bapak Ibu nggih. Sing nomor telu jaminanipun napa wa hamalatul malaikatu bi ajnihatihim hatta yajuzu bihi minas sirati ilal jannah wong sing ahli maca surat ikhlas lamun besok sedo mlebu swarga digawa malaikat pengen napa mboten Bapak Ibu muga-muga awake dikelebet ning kono ahli swarga kabeh ning sarate yuk mulai saat niki do ngamalke surat ikhlas bareng-bareng saintuke ngono ibu dikumpulake sithik-sithik muga-muga besok lamun sedo awake dipun paringi husnul khotimah mlebu swarga langsung digo malaikat Allahumma swarga tansah mengolawangi dicawe sakit kanggo sapa wae yo suwarga tansah sapa wae sing kuat imane arece amane rikala urip ana dunyane selawat ya imam arlus liasa Tiket noro kore jane ya
sengsara. Ibu bapak ingkang minulya, lah sak niki nek sampun suwargi tiang sepuhipun mesthinipun Kanjeng Nabi nate dipun suni pirsa dening sahabat Kanjeng Rasul, nek salah setunggalipun tiang sepuh kula kok sampun suwargi dos pundi caranipun bekteni Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi wangsulan mawi telung perkara bapak ibu. Sing nomor siji, yata soddaku anhuma bi'it amit to'am. Awak idwi sing rumongso dadi anak, yuk nggawi sedekah. Kados dalu menika ngeten niki unjukan daharan kang sampun jenengan niku to Pak Rahabi minangka sedekah saking keluarga besar Mbah Haji Paisan sekeluarga. Karena ngoten nggih, monggo dipun rahabi kanthi sekeca. Ngoten nggih, Bu. Sing nomor siji nggih bancan nggih sedekahan diaturake karo wong sing sampun suwargi. Jadi ganjaran ini lho Bu, diaturake Pak karo Mak karo keluargane sing sampun sedo. Sing nomor loro, wa bikira atil Qur'ani kelawan wacan-wacan Al-Qur'an. Iku Bu, mulane sampean kabeh aja sampe lali karo sing sampun suwargi. Saestu mergo napa sing tak aturke ten ngajeng kala wau, nek akeh oleh ngebyur kalimat thayyibah, akeh oleh ngirimi waosan zikir tahlil wacan Qur'an, insyaallah mangke berkah rumah tanggane kula lan panjenengan sedaya. Allahumma Allahumma. Sing nomor telu yaiku au bidduai utawa kelawan donga. Ten Qur'an nggih mun wonten kok, mboten usah ngarang kok. Allahumma ghufirli dzunubi waliwa lidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku minangka dungane anak sing sholih lan sholihah. Mulane sepisan melih sing rumangsa dadi anak aja sampai dolali karo wong tuwa, luwe-luwe dateng ibu, ibu keramate sangat luar biasa lho bapak ibu. Mulane ibu-ibu nek pas donge ngomong aja sampe ngomong sing ngolo karo anak ibu. Pamane kok ning kono anak cilik kok njaluk duit terus sampean ning kono ngomong, ya Allah Gusti anak kula bisa ndak dadi ning kono menteri keuangan, ya Allah, ya Allah. Wong kok bocah kok njaluk duit terus. Ngono ya Bu. Pomo mandi besok raya awake dhewe sing bejo. Alhamdulillah. Mulane keramati ibu sangat luar biasa. Monggo dipun midhangetake diaturi lagu keramat. Ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Ayo. Dia sabar. Mereka pamudutan saking keluarga besar Mbah Haji Paisan.
Sallallahu Muhammadin. Kumuga ingkang kula aturaken dalu menika wonten berkah lan manfaat. Ngeten nggih. Ya didongani maca istighfar bareng-bareng astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khotaya rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan sholihah amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara ya Allah. Allahumma yassir lana umuruna umurud dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana umuruna umurud dunya wal akhirah ya Allah. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah biridhaka wa bijai rasulika ya Allah. Allahumma ya ghaniyyu ya hamid ya mubdi'u ya mu'id ya rahimu ya wadud. Aghnina bihalalika an haramika wa bita'atika an ma'siyatika wa bifadlika amman siwaka ya Allah ya wasi'al maghfirah. Allahumma ya farijal hammi kashifal ghammi mujibat da'watil mudarrin rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tarhamuna farhamna ya Allah farhamna rahmatan tughnina an rahmati man siwaka ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa auladana wa ahlana min ahlil ilmi wa min ahlil khairi wa min ahlil amali wa min ahlil qur'ani wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wad dair birahmatika ya arhamar rahimin. Bijai tuhar rasul jud rabbana bil qabul wahab lana kullan sul rabbis tanjib li amin ya Allah. Rabbana antina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al Fatiha. A'udhu billahi. Namun semanten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken, mbeli tase wonten kekiranganipun nyuwun pangapunten ingkang kathah ing wusana. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
semuanya. Dan akhirnya kami dari Zafira mohon pamit undur diri. Tidak mengurangi rasa hormat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.